No. Sarmeno. No. Ah, tadi. Bro. Oh, apa lagi? Sino. Oh. Oh, ada setel loh. Tadi power kok. Tadi kayak diskotis ini apa? Diskotis. Diskotok. Apa ini no? Tuwe gendeng. Apa? Diskotik. Oh, di kafe gua. Itu diskotok. Pape kafe. Oh, kafe. Enggak tahu Ayo nyampe. melo yuk. Mandi. Kate ngopo sih? Adang aku. Kowe tinggalan ayo melok golek manuk. Gak mangan aku bojoku ya. Kene apa dari kowe golek manuk sih ayo. Ayo balik anu ya. Balen wis blukane ku. Ayo. Kene manuk le. Ngomong ning wite agung. Manuk. Wene manuk iki golek manuk. Ya kon. Kene no. Kene manuk iki wis. Oh, sing ngonani ndi no manuk. Karo nek wis agung mang. Agung dono minum matawi. Iki no manuk. Dhuwur. Nek ngono. Sibukan iki. Ya lu wetenge ya. Jode kene. Kene ulo ijo. Manuke mari ngopi, gak tuyu manuke wis. Manuk apa iku le? Kali ngombe kopi ning walung manuke. Manuke ndalo tuyu wis. Boleh ndek me anu, ndek me man iku. Yo. Sing makosong to. Yo. Kono iku wis sing kene manuk. Iya. Ini ulo ya ulo ijo. Ah, iya. Bendino. Sing ngating golek manuk Bendino mana le? Oh, Kene wis agung ini. Wite agung. Iku agung. Aduh, peteng-petenge iku le. sini golek manuk. Kita dari petenge ini pingin padang yang di anu kono. Apa? Mulai wis. Lo aku saya tuh nggak bilang tidak ada ini. Ndak wae aku wedi aku. Dia lu, mulai. Dia No, peteng no, kesuwe no. Iya. Nggak apa-apa wis. Enggak wis iki mau sene no. Tak wedi aku ngene yo. Dia Ini udah kono wis. Di kono enak anu di moman itu. ya di mana? Yo, kita nak Mulai makosong. wedi aku ndak. Mandi no, jarene kosong no. Ya di, apa ndak makosong. Ini manuke. Loh, no manuk ini manuk aja di pitan ini. Loh, Iki omahe Pak Jo iki biyen omahe Pak Jo. terus apa le? Saiki Jo- kocong wis. Jadi maniku. Oh, ndak. Sing ben anu bebek ini berdek iku. Iya. Ponane mat. Kok merinding aku no? Hei, Lagi ya. endi no? Kudu no. Ono kocok. Hei, Tau duyuwi ta. merinding aku no. Apa sih? Merinding kabeh aku. Apa? Yo merinding aku no. Ya apa no? Merinding aku no. Golek manuk apa-apa. Kudu merinding aku. Wis, Kudu ngoyo kudu ya apa iki no? Apa? Ono apa, Cak? Aduh, apa iku no? Iku otong. Apa iku? Ontong lho. Ayo no. Kok dikene?